ayo padha eling tik tuture wong tuwa wong urip nok donya baja ayo tansah ngati-ati dulur kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal surasane tak kitab Jangka Jayabaya sing dikarang dening Pujanggarangga sing diterangno nok kitab kahanan pulo Jawa sing bakal nata negara ana tanah Jawa sing nomor 1 dulur sinebut Ratu Wicaksana Indonesia dipimpin Insinyur Soekarno berjuang mati-matian kanggo ngusir penjajah angkara bukti nyatane Indonesia merdeka mula dulur-dulur sampean padha mikira nek milih pimpinan ya aja sembrono milih sing jujur tanggung jawab lan wicaksana supaya Indonesia tetap jaya rakyate mulya sayang bojoku sing tak sayang aku tresno padamu sepanjang zaman satu hari tak jumpa kaya saulan hati rindu rasanya tidak karuan sayang bojoku sing tak sayang engkau manja membuat aku terbayang engkau marah tambah cantik kenan rupawan
Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang, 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 bojoku sing tak sayang, sayang, sayang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan, ingat kamu rasanya jadi kenyang. Mau tidur, ku sebut namamu sayang. Sayang, sayang, penonton sing tak sayang, sayang. Aku tresno padamu sepanjang zaman. Satu hari tak jumpa koyo saulan. Hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang, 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 mama tak sayang, sayang. Engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik dengan rupawan. Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang, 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 bojoku dhewe sing tak sayang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan, ingat mama rasanya jadi kenyang. Mau tidur, ku cium pipimu sayang. Namung semanten derek-derek sairan kula sairan boten borong kerasa. Sing langganane arek-arek ambek aku. Warung unyel. Alhamdulillah rek kene mang aku teko. Yo. Lho. Apa? Iya apa ya? Iki mang sore aku teko. Bowo. Bareng aku bowo teko ku awan. Jam 09.00 aku wis rene. Kabare terepmu iki. Ya dudu terepku tapi lantaran nang aku. Iya padha ae terep. Jam 09.00 aku wis teko kene. Tak terobos perkara situasi tak serano sampean. Alhamdulillah. Nedhi menyan aku ngono. Wih. Kanggo syarat mari tak jalukno menyan mawa Menyan wis ana, mawa wis ana. jagung Ki apa? tembakar jagungnya apa? Rumah saku tak ape obong-obong ape ndonga. Obong-obong aku. Heeh. Berdoa cek diparingi terang. Jam 09.00 tak jam 11 beros. Dongamu donga keliru. Wis taramal kanggo nyilano mendung dadane taramal mburine kuwalik aku. Dongane wong methik. Mendung teko etan mbok ngulokno, mendung teko kulon mbok ngetakno. Tak ngetano. Mendung teko lor mbok ngidulno, mendung teko kidul mbok ngalorno. Ngumpul nok tengah. Gak kuat ambles bayuwor. Tapi dipek hikmahe. Alhamdulillah udan deres, hikmahe akeh. Apa? Sepatu jeblok kabeh. Kan main nggone kancane dhewe, kancane kompak. Nah, kancane kompak. Lho temenan. Heeh. Wis sampean meriah-meriahno. Kayak sembarang kalir. Adik mang mari kurban. Hari kurban aku melok kurban. Wih, kurban apa awakmu? Kurban perasaan. Maksudnya kurban ya kurban hewan.
yang sah dibuat korban. Lah ya perasaan rek dipasrahi ngono aku sampai keprojolan. Udan mang sembarang kan hikmah ya. Iya. Ati kemanten yo ngono pisan. Iki kemanten ta sunat. Kemanten campur sunat. Kok akeh men. Lho, gak duwe gawe gak masalah. Masih kon sembarang kali nglumut dadi situ gak apa-apa. Oh. Contone upamane iki mang bareng duwe gawe, bareng riyaya kurban, mbeleh sembarang kalir. Aku kok omah biasa tak dum sak RT, bareng diomongi karo Pak Lurah. Perkara belehan empun didum Cak Trobos. Dikirimaken ke sapundi, dikirimaken sing berkepentingan, Sing berhak menerima. Kanca-kanca iki kan akeh sing kena musibah. Gunung Merapi. Yo. Terus banjir iki. Nggih pun mboten napa-napa Pak Lurah wong gak weruh nggih amal. Kula nggih mboten jagaaken niku. Wis bareng dikirimno alhamdulillah aku rene mang. Dadi mari salat jam 8, jam 9 wis mari, aku langsung budal rene teko kene jam 9. Ngelumpuk dadi situ. Supali teko. Slamet teko. Kari kon lho gak slamet. Ya kon niku sing gak slamet. Trobos. Lah aku kentut tok lha apa? Oh iya. Slamet teko. Liwon teko. Liwon akas, liwon telat iki. Akas. Liwon. Iku Mbak Ida melok rene. Mbak Ida melok rene. Lah gak melok ate minggat ah. Mari ngono Tanggal 30 digawe aja lali. Permintaan. Heeh. Padha ambek sing kono. Lah iki mang selamet lah gak duwe bensin ah. Gatik ngomong langsung dikei ambek tak selamet. Pelek kei. Aku kei kabeh. Lho, awakmu kate kon nggawa apa nang kamar mau? Lho nggawa sembarang kali lho jenenge. Ana beras, Ya beras, gula, mie tambah akeh. Iku rencanane mie sampean kok oleh akeh. Nggih, aja kuwatir Cak Trobos, meneh digawe bakso. Enggak maksudnya kan awakmu kan dijare digawani gak anu apa? Gawani gula. Oh. Kula mak melok arisan Cak Trobos. Yo gulane akeh, sembarang kali akeh. Sampeyan nek butuh sampeyan nggawa pokoke cocok regane gak masalah. Lho kok niku diperseni tak kok diutangi sampeyan. Mbok ditawani tok ya. Tapi temenan, didelok tasku. Sampeyan wae umpun ngeten Cak Trobos. Empun. Kei. Wah, iwak bandeng. Gede. Sepurane kula kena asam urat. Sampeyan iwak napa? Sampeyan ngomong sak gelem sampean. Wah, gekno tempe. Seneng aku. Tempe tak goreng garing. Sambel mawon, tempe ambek sambel. Muluk tek tak. Apa? Kerikil. Aduh. Mamulo nek kate mangan apa-apa kudu kontrol dhisik. Kontrol apane njero tempe kok dikontrol. Jerone tempe ana kerikil dhisik. Dicuwil kesuwen. Dane pernah apa sih? Misanan. Loh, masa? Berarti dulure bapakmu. Dari sapa kon? Wong bapakku kelahiran Deli kene Balong Panggang kok dulur iki lho. Lah kok misanan? Ya jek kepethuk pisan iki mang lho, Dut. Alah. Kepethuk pisan alhamdulillah teko kono wis kepethuk ambek dulur-dulur Hansip. Heeh. Cak Trobos nggih. Dungaren sore pun teko. Langsung kerutu. Ya ampun, Trobos omonge akeh karo kentut kok ngene kene padha dene. Ngene kok jare ngaku setia kawan. Lha ya apa? Aku nek gak setia kawan delokon iki mangan kate nguras nggone embong kono. Tapi kenyataane kan gak ono Buktine apa? Ono masalah apa? Lah ngene lho kon tak kandhani aku kesusahan kepaten, Bos. Kon niku wong kepaten kok sumpek. Nek kepaten nyelang korean sumeteng cek bul urip. Kepaten apa iku? Kepaten obor taro kok. Ah, bodoh kon niku. Mbahku mati, Bos, sore mang. Mbahku sore mang mati. Gak ngandel. Gak ngandel sih. Dungaren. Dengaran sih, Bos. Biasae gak tau matek ngono, Mat. Aku nek ngomong mbek Trubus iku dumara tangan aku. Anjane biasae gak tau matek kok matek. Wong ngono waya mati yo mati masih kon meneh nek waya mati yo mati. Mati lah mau pisan iku sih, Bos. Oh mati pisan tok. Iya. Nek ngono sepurane ae, Mat. Kon niku berduka cita. Ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya wis alhamdulillah. Poso alhamdulillah. Arek iki lho Aku alhamdulillah. Goblok, wong nek kepaten iku tangga-tangga nyelawat nggo beras iki beras larang goblok. Kono lek alhamdulillah ngono lho.
Alhamdulillah pikiran Kok sumpah. sampe anak bojomu teko rono melok berduka cita. Ya sepurane emet. Wong kon ngandani dadak ngene aku gak iso nyelawat rono. Menenek kepaten mana ya? Kon kok tak sodok delosor kon kok. Oh anake wong Wong gendeng. kepaten pisan pikiran gak Kok karu-karuan. prasamu digawe? kepaten maneh. Anu mah cek iki digawe aku ora iso rono wong gak ngabari ben digawe meneh. Lancane gak ero iku. Oh ala lele Susah, kon Bos, iku. temen susah kepaten. Wong kepaten kok susah lho, susah lah apa coy mate ya wis babau apa? Tangga-tangga gak ono sing gelem moro, Bos. Sitok gak ono sing gelem moro. Dulurmu. Gak moro, Bos. Lah iki bener omonge wong tuwek-tuwek biyen. Ya apa? Kon tak kanane wong tuwek-tuwek ben tau ngomong. Sapa sing nandur iku ngunduh nyelang balekno nek utang kudu nyaur. Sakjane ya Ya kon nek ana tangga mati kon gak tau gelem nyelawat. Kon tinggal tanggapan ae. Kok Tak delok-delok kelakuanmu kok padha mbek kelaku aku. Ah, Iya, tanggapan kok jak iku. Lho lah ya mangkane saiki ngene, nek ancane kon mbahmu gak ono sing teko, Nah, tak kei jalan keluar. endi jalan keluare? Wat kono mojo rono pinggir ae teko. Lewat kono ya kenek mubeng kono. Bletok ngono, Mang. Ah, jalan keluar solusi. Oh, solusine apa, Bos? Pompong yamene kon lapor nang Pak RT, Pak RW, RW. langsung nang Pak Lurah. Heeh. Engko Pak Lurah cek ngongkon apa jenenge andane cek nyeluk Pak Mudin. Oh. Pak Mudin teko nang nggonmu langsung engko mbahmu cek disuceni Pak Mudin. Mari ngono dipanggang nang kompor apa nang areng iku? Ala apa dipanggang? Nanti sujeni Anggepmu wedhus ah. kupingmu iki dublek amet. disujeni ngene lho. Disuceni. Disuceni ku didusi lho. Mas. Maksudnya disuceni iku didusi. Ah, didusi. Ditusi nang ndi, Bos? Kali lamung lak kenek. Enak kali lamune tepae banjir iku mbahmu sikile talen ana tampar rafia nang ngoncalno. Dipertarin. Enak kaya lomba mancing ngene kan. Nek tampare pedas apa? Babah mbahmu cek dipangan yuyu. Oh, somakku ado karo kali lho. Men, nek tak delok kono ku yo gedemu yo ketoke pitung depo. Tapi goblokmu lho kok nemen. Lah jare kon ngedusi nang kali ku. Lah kon kok gatek omongane trubus lho padha gendenge kon. Ya didusi nang ngene halaman rumah, Ngono sebelah latar. rumah. Didusi nganggo banyu suci. Heeh. Aja lali digosok-gosok. Gosok apa iku? Setelika. Wah iya licin mbakne ya, Mbak. Mbak. Iya, mbahmu neliti nanti konang germo ya. Ah, digosok sabun. Oh, sabun. Digosok sabun, mari ngono dibuntel. Buntel apa iku? Tas kresek. Enak. Amat ta, Bos. Tas kresek abang iku lak omboce gedhe, mbahmu teku nang gamebluk. Nanceng kiwi ngene iki. Kemari ngono, mbalong panggang nguncalno telebok. Enak mbahmu cek dikrokoti kere ya. Mbahku ngono gede lho, Bos. Dibuntel kain. Lo kain. Hmm. Kain apa, Bos? Lepis. Wah iya boys mbakne ya. Iya, boy, nang mbahmu dicanang nggone braya. Hebat. Kenalane nang kono akeh, Bos. Iya, jare mbahmu biyen gaene ngondol. Rek slamet rek. Kok padha bentone. Iki buntel lepis lho. Sing ngandani gendeng sing dikandani bento. Ya, cek ning boys titik, Bos. Kon tumun wong mati dibuntel kain lepis. Lah jarene terus Sing bener iku dibuntel kain kapan? Oh, saiki kok kapan iki tambah belah. Wong sore mang wis mati kapan iki? Maksudnya kain kapan nih kain putih lho, Mat. Oh, kain putih. Kain putih nih mari buntel kain putih tuh ditaleni. Talene apa iku? Kawat. Nek kana kawat bendret ya kena. Enak mari ngono tuh mbahmu dicor ya. Pokoke rapet ngono, Bos. Mbah, Lah gak merusut jene kapan wis dicor. mangkane tak tahu mate jero. Negara gak hukum nak tak tempel iki kon kok. Kon niku lho kok gatekno cangkeme trubus arek bento mbok gatekno. Sing dimaksud nek wis mari dibuntel kain putih terus ditaleni. Ora ditaleni bendret kawat enggak. Ya ditaleni karo guntingane kain kapan kain putih. Padha kaine. Mari ngono terus dilebokno. Lebokno apa iku? Pompong jamene kon mate ocek tau. Lah ya tambah gak ero ya, Bos. Dilebokno apa?
apa kon lebokno nggone kulkas. Engko cenak dadi es. Mari dolen es. Enake ngomong yamene lebokno gaden e, Mat. Gaden payu pira? Enak bro mbahmu aja ditebus. Gak. Wadana pendosa. Pendosa. Marung dibodalno nang kuburan, lah sadurunge kon teko kuburan kudu nyiapno dhisik. Oh, disiapno. Iya. Pasukan siap. Maju jalan, mbakmu dadi wampir. Nek kon. Aduh. Jare kok nyiapno. Mat mo jenengmu selamat ndane kon gak selamat. Lah bener disiapno. Sing dimaksud disiapno iku ora disiapno pasukan siap. Maksude nang nggone kuburan iku disiapno keduan. Nduduki lemah. Iya. Ayo. Jemblok tak jejeg kono. 50 meter. Gak ya gak umum. Sing umum iku sadete sak pengawe sakmene iki lho, Mat. Oh, Ah, sakmene kok mari ngono mbakmu dicemlo jelup terus diuruki apa? damen. Enak mbakmu nanti dicemetek kaya nek tuh gandoria tunan peketek. Oh, dibakar lah. Goblok kok padha ae. Maksude gak diuruki damen kok gak telo cangkeme trubus ngono. Lah Yo diuruki lemah biasa. Mari ngono terus dincepi. Njepi apa iku? Bendera. Wah iya kanggo peringatane Mbah ya. Mbakmu gak diperingati goblok. Sing diperingati pahlawan, kandhane mbakmu gremo kok diperingati. Ya tek eling lho, Bos. Tegak. Dincepi maesan Oh, goblok. maesan. Mari dincepi maesan ndukure diwuri-wuri. Apa, Bos? Serundeng. Enak wis gak dodo enak jane. Iya. Iya, Iya. Bos, iku masih gak ada iwak enak, Bos. Iya, mari ngono mbakmu cenak dirobong semut ya. Urune kembang. Genano ta. Kembang apa, Bos? Kembang api. Enak dor peketek. Kalau rembahe selamat bongkong remo. Wah, meriah bekne ya. Meriah ndasmu dikelo kunci. Gak. Ya kembang boreh. Kembang boreh. Iku maksud diganyekar-nyekar iku lho. Kembang, mari ngono wakmu den lungguh ndodok kabeh menghormati langsung diwacakno. Acakno apa, Bos? 1000 mimpi. Lah iku wis apal iku. Apal mbakmu ancane matake mergo kalah togel. Diwacakno Yasin. Oh, Yasin wis pindah, Bos. Heh, Pindah. terus gak ono dapet. Enggak. Kok gak kondo aku? Wis pindah suwe, Bos. Gak Yasin nek gak ono Yasin ya surat-surat apa liyane ngono lho. Toha. Toha dodol bakso lho ya. Iya, iki ndalang iku to. Anu salat Maryam. Aja Maryam meteng kok. Talil nek gak iso tawil wacana Fatihah. Fatihah. Dungano muga-muga mbahmu diterima karo sing kuwasa. Disepuro dosane. Disepuro dosane. Lah mbahmu nek nemen-nemen jajan dicemplungno neraka. Mari ngono terus kabeh budal mulih. Mbah ditinggal. Tinggal. Kana rewange. Kano. Sakno rewang ono apa, Bos? Lah Cenake kon. Lah nek kon wedi mbahmu gak nek ewangi pemung nyamin titipno nggone penitipan sepeda ngono apa? Nek ilang. Apa ilang nambahmu nang cek digawe campurane bakso. Ngene lho, Bos, aku ngerti hakjane. Kon gak gelem nang omahku, aku ngerti. Apa? Asline kon kemilian. Pemilihan apa? Ngalah, lek inginane dawa iku kon mrono, Apa? balik mulih aku kelangan. Kelangan kok lapor aku kan. Aja gampang ngarani kanca. Iya iki temen iki, HP. Apa HP? HP ku lak kok gawa. Jare sapa kan aja ngarani aku lho, Mat. Aja kesusu. Kon kelangan HP ngono ta? Iya, kon nggawa kan. Kon ngaran-ngarani HP ku akeh wong teko nang omahmu. Macam-macam ngarani aku gak ono buktine. Kon Wong jak- apik-apik seduluran sampai pedhot seduluran, iku teko tembung sak klima-klima sing gak enak dirungokno. Lah iya. Tapi mangi gak ono sapa-sapa. Aku nyekel HP ku mok wong loro karo Trubus, bareng Trubus mulih HP ku gak ono. Mbuh, aku ora nyampuri urusanmu ya. Ya gak apa-apa. HP-mu ilang temen. Iya, Gak ono wong. kon jelas kon. Iya, Pak.
Lah ngene iki apa? Apa lah caramu kon gletak-gletak tanggep nemu nae. Wah. Balekno. Medaya tangane kok clintis. Ben apane yo gak ono wis katut. Nemu kok. Tak antem lho. Antem apa? Aja Karo HP kon. HP ku sayang aku, gambare wae nang jero are. Alam tapet Luna Maya tok iku. Aja ngontam ngantem ta lah kok iso. Nek carane ngene. Desa ono sing ngatur. Lah, tak lapurno kon. Lapor nang sapa kon? Nek Pak Lurah. Lurah sapa? Lurah Supali. Lurah Supali. Iya. Eleh. Modele kok ngenyek kan. Kon ngenyek nyepelekno kon. Lho ya gak ngenyek tok. Lurah Supali lho iki. Lurah sapa iki? Supali. Supali. Eleh. Lho modele nyepele kon. Apa kon? Nek ancene kon lapor nang Lurah Supali, aja atik Lurah Supali situ. Lurah Supali 10 gawene tak cucupe mbun-bunane. Oh, nemen arek iki rek. Nemen, temen tak laporno kon. Laporno. Aku seksine met. Iya, tak laporno temen kon. Lele, met. Tut. Aja direken. Aku roh pengapesane Slamet, roh pengapesane Supali. Kowe lapor temen apa gak dadi molo iki? Aku nyolong HP-ne Slamet. Iku ana keperluan penting. Tolong, iki kan aku ulang tahun. Kanca-kanca kandhanono undang ana rene. Kanca-kanca sing akrab-akrab Ha. diundangi rene Undang rene. karena hari ini ulang tahunmu. Ulang tahunku. Tapi masalah iki rampungno secara kekeluargaan. Beres. Aja rame-rame lho. Aku Slamet ya ada apanya. Cari. Kene aku tak nyelang anu nih. Nah. Aku kene barang kali rangkas, bayaran mangkane barane gede dhewe. Tak jelok yo akas. Bos tak betot bos ki bos. Bos dilelem tak main betot bos. Lah kok medone ana. Oh. Cek kedukur. Tembelek. Apa wes? Bos aku jatah lur tak bos. Wah. Macam-macam ana iwak Indosiar. Bos aku bos bos. Apaan? Kok korupsi gak di sini? Tapi bos. Gak di sini. Tapi lho bos. Lah kana. Penamang gasan. Pas gapar kira merokok tak bos. Langganan bener nonton karya budaya njaluk ae. Kok urip. Indosiar. Tane bos kita kira bos. Tajuk Bos bos aku bos. senar. Bos, tane goreng nih kok. Darah tinggi. Kamu wedhus bos kon. Sego. Tajuk kono Tendok. kambe rotmi. Roti. Yo. Mulai korup. Salam. Duh, Suarane terus kok mulai akeh lho. kalau lagi korban lho tane won. Kayak ulang tahun temen arek iki rek. Masalah gedange sik mentah. Wancane ijo sih. Ada nuwak barang ini rek. Oh, celandaan kulino. Gak ngono kok meriah temen, Bos. Kon jempok-jempok. Sumpah kan jempok, Bos. Ketara. Apa? Sumpah apane ketara ndase singkur-singkuran. Wong mang dep-depan kok. Kayakane dep-depan, bareng pecil-pecicilan isin malah nyengkur. Kon tak badhe ya, Pak. Iya. Kon ate gak ngaku lho.
Iki ngadep nanti iki. Ngadep ngidul, Iki ngadep nanti. ngadep ngalor. Situk ngadep ngalor, situk ngadep ngidul. Iya. Gak diapa-apano iso dep-depan yo apa carane? Engko nek iso kon tak kei. Situk ngadep ngalor, situk ngadep ngidul. Gelem karo sego. Isane dep-depan tapi gak dijempok. Ya apa carane? Diputer. Goblok. Dienggokno. Wong gak diapa-apano kok jek ngono. Wis kaen to, Sa? Dijongkir. Kon iku dublek ta, kakean utang. Ngapa? Gak diapa-apano. Gak iso. Lho katok kuwi gak iso, Bos. Dijarne wis dep-depan, Pon. Gak kok iso lho. Aku mang ngomong ya apa, Cek? Situk ngadep ngalor. Ngalor, Situk ngadep ngidul. isane dep-depan. Gak ada apa-apaan kok depan. Lah iki dep-depan lho. Situk ngadep ngalor, situk ngadep ngidul. Isane dep-depan, jarne wis dep-depan iki, Yon. Terus, Bos, Lah apa? kon gak tau dilem wong akon. Wong bener kok dilem. Iya, tapi mah gak ngono posisine, Bos. Posisi apa wong aku takon? Situk ngadep ngalor, situk ngadep ngidul, isane dep-depan ya apa? Jarne wis dep-depan, Pon lho. Oh, kok goblok e, Pon. Mang gak ngono. Dup. Mang nyengkur. Nyengkur, kok kon nyemoni kancamu. Lah apa kon? Yo, Untuk menjaga kesehatan, iya. kan lambimu Gendeng ah. tulungane kon sing idok omah. Lapa. Selamat ulang tahun. Gak iso ngekeki apa-apa tak kei kado. Matur sembah nuwun. Aku ceke apa jenenge gak nyepelekno kanca, penghormatanmu tak trimo. Alhamdulillah. Yes, gak apa-apa Nun. Won jarku ya gak usah repot-repot, Won. Wah, iki sekelas ae batin kok, Bos. Ya wis, matur sembah nuwun. Ya lek kaya titik gak ini tak lumpurno eling-eling kanca. Matur suwun. Dadi kon nek eling ambek kanca barang ngono iku ya tak trimo won wong andel. Liwon. Aku kate kon garap, Pawon. Apa? Kon ngawur Aku kon kei BH. Aku cek nanda nang kon perkosa ngono ah. Lah apa? Mama, sayang. Apa iku persamu? Apa tutupe TV. Mari goblok arek iki. Ngono kok kancane goblok sing goblok ngono kon kopior. Lah apa? Iki ngono duduk BH, duduk utang. Lah apa? Iki ngono kacamata tembus pandang. Duh. Iya, Wan. Tembus pandang Iya. Dah. Kan gawe kelambi batik ya? Iya. Kan karo. Ero. Ah tembus pandang ya, Pak. Lho iya ya. Aku mang gawe capek apa aku? Kan gawe kumpul ireng ya? Lho, karo kan. Ero tembus pandang. Lho, Won. Kon kok gak sempakan, Won? Kan karo, Bos. Tembus pandang. Gak percaya kon? Ayo bukan. Gendeng ah. Tembus pandang apane mbet-mbetano perih. Ya wis gak apa-apa, Wan. Ngene. Sementara kon ono kene. Iya. Lah. Perkara obor ampen iki tak serano awakmu. Oh, Aku tak nelukno kanca-kanca. Oh, iya. Undangan cek tambah akeh. Ya iya rek. Perkara kon kudu arep mangan. Pangan-pangan gak apa-apa. Iya. Aku tak njukuk roti tar ambek roti sing ana kanggo ulang tahun. Oh, iya. Ini. Kon kok watak-watak ya, Bang? Ajae, Bos. Ndelok kene lho watuk, Bos. Ya wis, mangkane ta lah. Apa? Ngombe obat, telaten ono ae. Obat apa rek? Sedina ping 3. Apa, Bos? Esuk awan sore. Batu baterai ABC ya. Kalau persamu aku iki radio ta. Ini apa 100? Obat. Obat apa iku, Bos? Obat apit mung ngono. Ya, Bos. Permen. Bos, aku sitok, Bos.
Entek lho rek. Masalah jasamu temen aku nang. Kok urip. Dijaluk maneh. Ketane gore won, kok masih won. Alhamdulillah kanca iso bancaan kaya ngene mergo memperingati hari ulang tahun. Muga-muga Trubus iki akeh rezekine. Muga-muga dilindungi barek sing ndukur-ndukur. Apa iku? Wong. Mbokmu menek klopo. Oh, jadi ditakokno rek, masih kon ero dhewe. Apa iku? Salemet. Aku rada muring-muring lho iki. Lah apa? Trubus no mata. Ono. Ono. Kayak iso aku dulu. Hah? Aku duwe urusan karo Trubus. Tidak bisa diganggu gugat. Ini hari penting bagi Trubus. Iya, tapi aku duwe urusan karo Trubus. Urusan nanti. Sekarang ana urusan penting. Kon tak joke nang ngene balung panggang kok paling lembeng kok. Iya ya. Kawaren kene bengi. Iki apa iki urus aku karo Trubus iki? Hah? Urus aku karo Trubus iki apa? Your business in my business. Urusanmu, urusanku. Wah, no way. Ku sampeyan ya. Apa? Sampeyan nek aku teko kene. Oh, ngono ya. Lho gak apa-apa. Temen lho. Gak apa-apa, Mat. Mojokerto mele kopior kabeh arek tibake. Wong usume wong ulang tahun muring-muring. Aja rame ae tak hibeng konco. Ya apa rek? Iki wong jange tak dowani rek, tak takon rame kaya ngono iku lho. Terus doa aku lah gak diterima iki nek kon rame ae. Aduh. Kok iling-iling dalem tak kandhani mangkon. Iki kabeh tak pasano awakmu. Iya. Ana apa-apa elek apike apa jare awakmu. Iki lho. Eling ah? Iki mang ono tamu, Bu. Wis urusanmu, pokoke tak serano kon. Ya. Ah. Sumpah lho. Kosong. Ketange won gore won. Roti ban rek. Ban gujer. Temen. Trubus ana omah temen ta? Trubus gak ono omah tapi kabeh itu dipasrahno aku, Mas. Urus aku? Iya. Pasrahno awakmu? Ya iya. Oh ya wis, gak apa-apa nek ngono. Lungguh. Iya. Ya dhisik. Sing gendeng iku aku tak slamet rek. Gak ono medhae ping pindho tapi kok Liwone sing gendeng. iya, Brek. Ya iki pek keong racun iki. Jelas ya. Nggih. Liwon. Oke. Iki omahe Trubus bener ya. Nggih. Nurut lapurane Slamet, Nggih. masalah iki wis diserahno awakmu kabeh. Leres mboten salah. Dadi sing duwe tanggung jawab ki awakmu. Nggih. Perkara sing nduk kene iki. Nggih. Ya wis lungguh. Nggih. Iki tilpuno polisi. Pompong terdakwae wis ngakoni. Sorry, friend. Friend-friend tak culuk kon kok. Lha lan apa nek telepon polisi barang? Menurut laporane Slamet, iki omahe Trubus. Nggih. Masalah iki Pasrahaken kula. lak dipasrahno awakmu. Nggih. Kon wis lilo ikhlas. Sampun. Lah iya wong gak jeru-jeru ae kok. Ya wis nang polsek. Slamet. Ojo sisi budal, Dik. Sing muni mang sapa? Nggih kula. Dipasrahi Iki kenduran ulang tahun. ulang tahun. Nggih. Wong ulang tahun ya lapor aku. Aku ki lurah dipilih rakyat rek. Lah apa wong ulang tahun mbok laporno lurah iki? Kencik. Sing kula laporaken sanes ulang tahun. Lah apa?
enten perkara. Lah iya. Trubus. Lho, krungu ah, Trubus duwe perkara. Masalah iki diurus apa? Nggih kula sing ngurus. Lah iya, perkara apa? Niki bancaan ulang tahun. Lho, bancaan, Mas. Sama niki Pak Lurah. Lah kon lapo nglapor wong bancaan niku? Gendeng akon niku. Lurah lapor bancaan. Mboten lapor bancaan iki. Kula enten urusan kali Trubus, HP kula ilang dicolong Trubus. Lho, HP ilang urusane dhewe. Kan nggih kula laporaken sampean iki. Lho, iki urusan HP. Kula mboten ngurusi urusan HP, sing penting urusan bancaan. Pak Lurah, nek enten urusan sing penting sampean tinggal mawon. Niki rezeki. Ya mangke dipangan dhisik kenduren. Iya, mesti kan ana rezeki dipangan sik mare, Mas. Urusan ya urusan lho. Oh, kula mboten diundang arek. Sik, iki genahe wong urusan pencurian kok dadi bancaan ya apa sih kan niku? Wong urip niku butuhe napa, Pak Lurah? Butuhe sandang pangan. Iya. Iya. Nggih. Trubus. Pak Lurah. Iya. Gudel kono. Dudu urusanmu iki. Napa? Iki ya. Nggih. Menurut laporan Slamet, kon mengadakan pencaruan. Cempurian, campuain, pencaruin, penculian, pencucian, pencairan, pencurian. Oh iya, pencurian. Terus sinten? Menurut laporan Slamet, kon mencuri HE. HP no? HE ne sinten? HP. Nyuri telepon genggam. Terus sinten sampean? Slamet. Sampean lurah lho. Nek gak ono buktine aja ngomong sak enek lho. Sodok ndelok sore. Tangan kok, Bos. Bos. Terus sinten sampean? Dari siapa? Slamet. Ya apa sampean jarine? Lapor dari HP-ne tolong Trubus. Ngomong ngono Slamet? Iya. Nggih. Nggih. Nek nyolong tak gak? Nggih. Lak nyolong sih? Nggih. Ha ngono mesti tambah cicil. Batok udelmu kan kok. Ada guyu. Kendelone bolong. Lho. Halo kok. Lho kok putih kula. Kan dulu soro kan. Ya lanjutan, Mas. Kene. Bancaan, urusan. Soal bancaan pribadimu tapi ki urusan perlu ditegakno. Kon gak usume niki ngeten, jual beli hukum mafia. Aja sampe desane dhewe ku elek perkara ngene iki. Masalah dhewe iki wis elek tapi ya aja temen-temen elek. Nyocok kancane engko. Ngeten Pak Lurah. Kon ndelok aku lurah elek ta apik? Elek. Nggih. Aku dipilih rakyat lho. Nggih. Nek aku elek gak kena dipilih, takon rakyatku. Lurah elek ta apik? Kok mbok pilih? Elek lah rupane. Nggih. Sing penting kinerjane. Nggih. Deloken taun ben karo taun saiki. Nggih. Dalan kene wis tak paping. Nggih. Seprapat. Seprapat ngarep tok. Insyaallah tahun ngarep. Rata nggih. Lho, nemen. Buat napa-napa Pak Lurah. Mat, Nggih. iki nyolong. Nggih. Apa bener kau nyolong HP-ne Slamet? Nggih, kula akoni Pak. Nek ngono bukan di sini tempatnya. Pundi? Di kantor Sulipi. Kantor Sanusi. Sing jelas. Kantor Sapi. Kantor polisi. Iya kantor polisi goblok. Ngeten Pak Lurah. Masalah urusan nggih urusan. Iya. Sarene kula niki kan ulang tahun. Ulang tahun iki. Termasuk bancaan. Oh iya. Nah. Wong urip niku nggene alam donya sing digoleki napa sih? Sandang kelawan pangan. Sandang pun gawe kabeh. Wis, Niki enten pangan. panganan minangka Minangka rejeki sinten sing nolak panganan padha kare nolak rejeki situ ae. sandang pangan sing digoleki wong urip. Nggih. Sandang wis duwe. Ah, Saiki ana panganan. ah, Panganan minangka rejeki. nek ditolak berarti nolak
Rezeki. Iya. Ulang tahun. Jajalnya akeh ya. Nggih. Monggo. Saderenge Ayo, sing ndi? dapat kertu ae. Sampeyan niku anu ta, sing enten isine neker ngoten. Niki monggo nyanyi dhisik ulang tahun. Ulang tahun, Mat. Tenang ya, sing penting urusanmu beres. Iki aku minangka bini sepuh, ayo sama-sama menyanyikan lagu Siksa Kubur. Kok siksa kubur ulang tahun. Ulang tahun. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan tahun baru. Kaiku Ulang sing tahun. ngeten niku lho Pak Lurah, panjang umumnya. Panjang umum. Kon dhewe ngono Gus. Ayo cara bareng-bareng ya. Nggih. Sampai terus no. Happy birthday. Ambil suara goblok. Angguyune no. Happy birthday. Ambil suara. Oh kakek ambil entek. Happy. Yo, kono pisan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Loh, lilin nanti? Mboten ate. Loh, kudu ana tiup lilin. Oh ngoten. Tiup lilinnya, oh, tiup lilin. Ini Gus. Cek barokah. Koreke tak gawa, aku ana. Ancene lalian. Wong atase lilin nggih kari lho. Ambil lilinnya, ambil lilinnya. Lilin mboten. Lah napa Lurah? Lilin apa iki? Kon iki ulang tahun tak nyolok kodhok. Liline mboten enggak ada nih. Lah gak tiup lilin iki. Lah Tiup obor. oh ngoten. Ya wis. Tiup obornya, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup obor, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tepuk tangan. Monggo dicambil rumiyin. Dibaiki piring dibae ya. Bos, tebus. Heh, Ini comborane sapi ya, Bos.
akeh sing kantil lho sing lubur. Ya. Niku Ya minangka sing ngujubno rek. nggih mun mboten napa-napa. Nggawa terpal dhewe. Wis. Nggih pun mboten napa-napa. Urusane ditutupno ya. Nggih. Berarti kon bener Bos nyolong HP-ne Slamet. Nggih, kula akoni Pak Lurah. Kula soalnya kepepet tadi terpaksa mendhet HP-ne Slamet. Kon gak usah sungkan-sungkan, bae kon dewangi anakmu nyolong ya gak apa-apa. Boten kula ki ambak. Oh iya. Ya napa nih Pak Lurah? Ditulis. HP-mu tipe apa? Tipe 320 klasik. Oh, Samsung ya. Samsung. Oh iya, Samsung. Payu piro? Mboten kathah nek payune 1.300.000. Sing klasik iku ya. Nggih. Full musik ya. Nggih. Iku salone power piro iku? 24. Gede ya. Nggih. Jalan baterai ta aki. Ces-cesan. Oh, ces-cesan. Waran jalan listrik ngono lho. Pangan. Oh nggih. Ngambil pangan. Syaratnya dipangan. Mari dicokot. Syaratnya dipangan sih. Apa-apa. Cek barokah. Aduh iku kon timbangane karene bojomu. Ah, loteng. Ganteng. Mangan. Wes siapa iki? Ngoten Pak Lurah. Terus terang mawon. Kula nyolong niku nggih mboten kula pek dhewe. Ya, gak apa-apa. Lebih jujur lebih baik. Nggih. Nggih mboten kula pangan dhewe Pak Lurah. Gak apa-apa. Dadi Sing melok mangan koyone berarti melok rentetane termasuk ikut penjahat. ngoten nggih. Ya. Sakniki nek mangane titik, Sing oleh titik ya hukumane titik. nek sing oleh akeh. Oh, jeru. Ngeten Pak Lurah terus terang mawon. Wis ngakoni met. Sing dum-dumane titik hukumane ya cethek. Titik. Sing oleh akeh jeru. Nggih. Kula akoni Pak Lurah. Sakniki Hmm. kula nyolong HP, kula akoni anjene kula colong. Kon. Nggih. Berarti nomor 1 awakmu otak pencuriannya. Nggih. Saudara Trubus, Nomor 1 kula. otak pencuriannya 3,5 bulan. Karena otak. Sak menten kula. Iya. Oh nggih. Tapi mboten ijen. Kula katutaken sing melok mangan. Sapa nomor loro? Nomor loro, Slamet. Lho. Lah apa aku melo-melo iku? Apane? Ya iya. Wong sing duwe kok. Kon gak lali ya kira-kira. Napa? Engko nang kon lali. Mboten. Kon rencanakno dhewe. Alah lali. Akonono cikne enteng. Ah, Wong lali ku wani mati. Akonono cikne enteng. lah ngono. Aku nono. Kon kudu iso nomor loro ya? Nggih. Slamet nomor loro. Nomor loro, Hukumane petang wulan. petang bulan. Mergo sing duwe pura-pura kelangan. Nomor Nah. 3. Liwon. Liwon. Robos, Apa? aku lakon undang lo, Bos. Ya kan aja ngoten-ngoten. Ala apa? Menungso kedakean lali. Lali. Iso lho. Akonono cek enteng kali menungso iku kedakean lali. Akonono cek enteng. Cek, Lali apa aku? cek gak jeru. Lah, Nomor 3 Liwon. Liwon. Boten. 5 wulan. 5 bulan. Apaan? Nomor 4. Pak Lurah. Loh. Lah apa kok diriku? Pak Lurah. Empun kesusu mungkin dhisik empun kesusu ngeyel. Aku lurah ndase desa lho. Nggih masih dase desa menungso kadakean lali. Wong lali Wani mati sampai nangkoni cek enteng. cek gak jeru ya. Oke. Iya tak akono dhisik. Nomor 4 lurahe dhewe. Nggih. 6 wulan. Sik. Kon nyokot siji kelawan sijine kudu ana dasar alasane. Enten Kok iso kon ngarani Slamet nomor 2? Alasane apa?
Kula nyolong HP, kula dol nang pasar payu 1.300.000. Ya, bener. Kula gawe slametan ulang tahun nggih niki wau. Nggih kula do mangkane nomor 1 kula nggih niki buktine. Hukumane 3 wulan setengah. Iya. Cetek. Nomor 2 selamat, mangane sak monten niku. Iya, rada cetek ya. Nomor 3 liwon, melok mangan nggih niki. Iki hasilnya nyolong HP mau. Nggih. Nomor 4 Pak Lurah sing akeh dhewe. Jeru. Ayo tarek. Sing mangane titik hukumane titik, sing mangane akeh hukumane akeh. Bersatu kita teguh. Enggak, mboten sampean gawa. Bercerai kita jatuh kan gak embok. Mboten. Tak tambahin gas itu. Mboten. Jeru. Ya wis. Berani berbuat, berani tanggung jawab. Nggih. Lurah minangka ndase desa. Gawe keputusan kebijaksanaan disangga bareng-bareng. Nggih. Nomor 1 kon sak pira bagiamu? Tangulan. Petanggulan. Berangkat nang polsek. Apa gedangku durung tak pangan. Sak pira kon? Iki 6 wulan. Berangkat nang polsek. Kon tak tambahin lho, Pak. Gak bisa. Anakmu lah akeh kebon mulai. Kak. Oh, masih anak sampean situ, sampean lek-lek mriku. Jeru. Delok 8 wulan. Ya pedang seperti 8 bulan. Iya. Jeru. Terobos tangulan. Selamat 5 wulan. Liwon 8 wulan. Lurah akeh dhewe. Jeru. Ayo rek nginep nang polsek.